matur nuwun. Iki wis ki mau tembang Lintang Asmarana. Wah. Tembang zaman saiki yo, Mak. Heeh. Apunten Pak Dalang suarane elek. Iki tembange cah nom-nom. Ning tak jaluk sing demung nek nyanyi mike aja dimplok ya. Ya ora. Kula amplok rong Madiang ya, Pak. Oh iya wis apik. Tatu lawas ta kuwi? Tatu lawas kepiye? Wis ora sah. Kedawa-dawa. Kowe gak nembang apa? Tembangku yo kaya biyen-biyen kok apa? Pepeling dibawani. Oh nggih, monggo. Ingkang saajeng nyekar monggo. Sinten? Apa adiku lanang sing arep bawani? Sing ngedram kuwi. Ayo. Ajar kendel ora apa-apa. Oh iya, karang ya dalang kondang kok ya. Karangane aku mono rak dalang edeng-edeng. Cek. Ya seru iki bisa. Wis kuwi sone Mas Kelik wis setel apik rasa dicak-cek. Yo. Rukun Islam kang lima puniki aja gamelan dhewe tak dol ora apa-apa latihan ajar kendel ora apa-apa katindakno mring para sasama aja padha ditinggalke rukun lima puniku sahadate kang angka siji
telu Ramadan nindake poso dalange ra poso sing ngomong padha papat zakat ping 5 ngibadah haji wah elok cengkoke rukun Islam sampurna karang yo dalang raris yo nok yo suarane apik tenan mbok rasah nyemoni ayo mak kowe we kalah oh koncen aku elek karange laris piye wong suluk blero kok laris ngece kowe yo kita kan kita sama wah iya wis tenang no pikirmu kowe iki ora gumun paribasan iki nek aku laris ki mung seminggu ping pindho enak kayak dalange larise ra umum tenan lah kepiye mak seminggu iki mayang pindho tanggapan kabeh nggawa gamelan dhewe nggawa tip ora mung tip gawani lodong nek yo apik tenan aku yo seneng banget kanca-kancaku dene saka Tayuban Panjatan iki yo panjenengane Bapak Cermo Kuncoro niku nggih kestu nunggoni anake lanang iki kula matur nuwun sanget dene inggih pepunden kula dalang Kalidengen inggih menika Pak sapa aku kok lali ya oh iya Pak Untung Wibisana wah kae mbiyen yo ngekeki ilmu aku aku yo matur nuwun wis tunggoni yo nuwun sewu yo Pak aku yo malah saiki saya bobrok yo ora ngono mak kowe iki mah ngisin-ngisinke gurumu UN walah yo oh yo malahan yo ngapunten yo kek tembange yo no
Wis. Iki mau tembang pepiling tono. Iya, Mak. Iki gandeng lakone dawa yana ayo diteruske. Mengko ndak lakone ra temu. Kripik gedang kripik telo sithik edang watone rata. Iya, Mak. Ayo tak derekke. Ayo. Kuku sing tupa kumalon. Ngening-ngen tiasa ngabake. Kawangku sagung cacahan nanging sangat sangang iki sang resi kaneka putra kang anjo saking biyati Gendya Kocapa ingkang sami suka parisuka Kocapa Patih harus sengkuni ngawe sagung para wadya bala Kurawa kumlawene asta pindha kumlebeting dwaja ing kono sulah bawane para Kurawa sinawang saking Pandhawa pindha gajah micil saking wantilan muan ingkang buta ingkang sowaran Nungso mertaman linggo sikit boleh sowa hehehan
Jayat surta sruma panggah kata kaping Prawandawa sumahaping pabarisan runanggono gawe glarira wang-wang makutha gung majuru junggung la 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 do jas muan ingkang putra pun bulis lawa nungsung wartamat senajan to ingkang putra mbono keling nungsung pawartaman senajan to ingkang putra kartoman nungsung pawartaman Hedor aku empak kowe janda Kurawane iki sabal man sabal nggih ngoten iki ngemongi putra-putra sampeyan niku semanten iki niku kudu sabal senajan kepripun mawon kudu sabal karang encen niki niku nek do urung warek-warek niku encen sok ngoten iki doting braok ngaten ngono lho man kamangka pun didumidus ya man wis kowe citraksi ora anu loro lho kowe demeh ngedram ora cenanangan kowe ora kok aku ya syukur nek ora pripun man aku iki jane iki oleh omongan ora angsal ngaten pancen bengi niki sing didapuk omongan niku sampean nek jenengan mboten ngomong wiyagane ya bali kowe iki ngomong apa anakku Kurawa glok kan nah kompak ngono lho ndolopi dalange iki dadi eleke dalange ketutupan ngono lho men ketok duwe bola akeh ning jane ra duwe bola ngono lho nggih mboten napa-napa to man sampeyan niku pun dijagake semanten iki pripun kabare wonten setinggil Binaturata menika para anak-anakku Kurawa kula kan ngene ya Nger dina iki ing setinggil Binaturata sing mung dirembug kejaba impene anak Prabu Duryudana yen to Prabu Duryudana kuwi nyumpena yen to Dampar Kencana kuwi kentir ing warih merga samudra ludira kang ngentirake Dampar Kencana iku lalajeng dawuh paduka paman sukuri kados pundi sing baku anak Prabu Duryudana paring dawuh marang aku supaya nundung Patih Bayutinaya. Patih Bayutinaya menika sinten man? Pepatih ana ing Loji Tengara. Lah Prabu Loji Tengara menika sinten? Sak krunguku ngono ya Prabu Ewel-ewel. Wah jan wis mindun gaweni sampeyan niku man. Sing baku dina iki kowe dikon budal. Supaya mapak lakune Patih Bayutina kuwi cilik ora gelem ditundung bali gedhe-gedhene dirangket dilebokke pakunjaran. Inggih sedika daos bro. Lajeng bedalipun dinten menapa man? Ora sanunggu sesuk-sesuk budal dina iki. Enjing bedal gumuruh saking Ngastina Nagri. Kenging bala Kuswa Prabusanane Lir Surya Medalira
saking Colanitita mungop aneng sapuncaking wukir derbabak bang sumirat kena sorot-soroting surya mega lan maunung gunung Oh! Pernah
Sadri gumulung mangrembak ing wadya Magir ronanggono Ronanggono maga gelare wang-wang Iki ngarepan ora kaya sing diarani Paman Patih Sengkuni mau Patih Bayutinaya iya kowe dasar kepara nyata iki ana wujude satriya ingkang mapak lakuku apa pancen duwe niat becik apa mung bakar ngendak sikara marang Patih Bayutinaya babu kowe murang tata lehmu basa marang prayi dalem ing negara Ngastina ayo ngaku sapa jenengmu jenengku Kartomarma Bayutinaya ana paran sing baku dina iki miturut ature Paman Sengkuni kang wis didhawuhi saka kersane Koko Prabu Sudana supaya kowe saiki dina iki bali ana ndangkamu ana negara Loji Tengara apa banjur wigatine karo Kartomarma yen to mangertiya Kartomarma Patih Bayutinaya ana ing negara Ngastina ora mung duta kongkonan nanging duta ngrampungi babu ora patut wani marang sing tak wedeni apamu senadyan to kaya kula kupat kapit kaya ula tapak angin lakumu lena pangindam wak tebak diadam ra bengkah ra sembah dalamamu tibani tangan pecah siramu
Oh, mati aku. Kepiye Kartomarma? Nggonmu perang menang apa kalah? Inggih, pangestunipun Paman Sengkuni kula kawon. Lho, se. Ana wong kalah perang kok njaluk pangestu. Pancen Patih Bayu Tinaya menika dipun damel kanthi becik menika mboten geleman. Banjur dados Pancakara kula dawuhi anteping tangan saged mundur kawon nanging kaping pindhonipun kula dipun jotosi kalih Patih Bayu Tinaya menika. Kowe iki rak ya ngisin-ngisinke. Wong Kurawa kudune menangan ki Kartomarma kok. Malah mundur. Kula ki dereng mundur, Man. Ayo karepmu kepiye? Kula dawahi pedhang supados saged sirna margalayu. Patih Bayu Tinaya ya kana becik kuwi. Keprangguling ayuda mawas ponang suranggong kara rumah
mangsa Ojo ngetokke kemendelanmu. Yen to pancen sekti manghambara tandingmu Tirtanata dina iki. Sing tak wedeni awamu. Yen to Kurawa maju bareng ayo krubuten. Krubuten Patih Bayutinaya. Ora gelem minggat aja takon dosa. Kelakon tugel gulumu, kelakon tak pecah sirahmu rondo bojomu. Awas. Mati ya aku. Batu pecah siram. Wait, go, go, go. Go.
Yo ngaduh. Kahanan apa kaya ngene iki? Waduh. Mati aku. Patih Bayutina ya pancen sekti mandraguna. Bras-bres wae anane. Ya ora apa-apa kok Tir ngaku. Gayeng-gayeng. Kenging napa panjenengan, Man? Emange kiramu ki aku ngopo nang kene? Wungu, Man. Aduh, Jan. Jagat Dewa. Bathara. Wih. Patih Sengkuni kok duwe sesebutan ngono wis men. Ya gobyos tenane padake ora. Kaya ngene iki. Kemo ki gableke sapa? Pundi to, Man? Kaya kuwi mau sing kemlewang mau ki gableke sapa? Godo niku wau apa, Man? Ah iya. Iki kadahan kula, Man. Ngenangi sirah kowe. Agih nyuwun ngapunten. Kowe yo iso ora maju perang oleh-olehmu apa? Agih namung tatu-tatu, Man. Nah ya padha nek ngono. Raketang ya berjuang ning ya kudu gobyos. Ha iki. Lajeng dawuhipun Paman Sengkuni kados pundi? Yen to Patih Bayutina ya ora isa kinaya ngapa, tak aturke kok nata Mandura Prabu Baladewa. Paman melajar menika wonten apa? Inggih ngger paring uninga. Bilih Patih Bayutinaya menika boten saged tindak kanthi becik. Malah ndamel bibar para anak-anak Kura-Kurawa. Wah, jagat dewa Bathara Panungsmaning jajal anak iblis setan Setrioli. Sing kompak. Ora gelem minggat aja takon dosa labrak Patih Bayutina. Setan elek ora gelem minggat aja takon dosa. Alah dalah. Sikik Kang.
iki ora kaya adikku Begawan Dewa Sekti. Iya Kang, aku sing ngawe karo sing menggak anggonmu tumandang gawe karo Prabu Baladewa. Ojo tindak aku bakal tak tandingi kridane Prabu Baladewa. Kosek Kang, karang Prabu Baladewa nek agi muring kaya ngono ki ya ora sono sing diwedeni. Banjur iki mau kepiye anggonmu nyuwun Dampar Kencana? Terang angel digawe angel. Nggonku nyuwun Dampar Kencana. Wis aja kuwatir kan? Kabehmu yen ana adimu si Dewa Sekti. Kakang Begawan, Kakang Patih Bayu Tinaya wis lungguh sing kepenak nang kene. Dampar bakal tak colong. Apa Adi Begawan Dewa Sekti Saguh? Wis tontonen wae Kang. Kocapo ing kono Begawan Dewa Sekti Gya matek aji pangilmunan. Nyaketi Dampar Kencana ingkang wonten kedaton Gya dados Duratmaka nyolong Dampar Kencana. Ing kono Dampar Kencana saged mumbul wonten antariksa kaboyong wonten ing kedaton negari Loji Tengara. Ing kono para emban kaputren ingkang sumerep Dampar Kencana musna. Gya atur uninga dhateng Prabu Duryudana. Ing kono Prabu Duryudana ngawuni-ngani yen to Dampar Kencana saestu musna saking Pandulu. Gya mlajar kapiandhem tawang-tawang brata Prabu Duryudana. Prabu Koko Prabu kados pundi menika? Menika Yayi Prabu nyaketi ingkang raka badhe mejahi
Patih Bayutinaya menika. Ing kono kula sampun boten ngawuni-ngani pelajaripun Patih Bayutinaya. Wonten menapa Yai? Aduh. Koko Prabu boten sah dipun penggalih malih. Pun Patih Bayutinaya menika. Lah kersanipun Yai kados pundi? Damparical Koko Prabu. Damparical Koko Prabu. Duh jagat yo Patra jagat manik Raja Dewaku. Tinotok Brajara nggih. Pun Kakang midhangetaken atur pangandikane Yayi Prabu. Kok saged musna saking kedaton? Boten-boten. Beteng ingkang jugruk, ondo ingkang sumendhe, nyoto sampun wonten durat moko manjing wonten kedaton. Boyong dampar kecono. Yayi Prabu ampun sumelang. Kula badhe mlajar wonten negari Ngamarta. Nyuwun bantu marang Yayi Kresna lan para kadang-kadang kula Pandhawa. Senadyan to lairipun dampar kencana menika kagunganipun Yayi Duryudana nanging batos-batosipun gadahan para kadang-kadang kula Pandhawa. Mangsa burung Koko Prabu. Kula pun sampun boten saged menggalihaken. Pun ampun kuartos. Kula ingkang badhe mlajar wonten kadang-kadang Pandhawa. Patih Bayutinaya kepiye Adi Begawan Dewa Sekti apa bisa tok boyong dampar kencana ana ing kedaton negara Ngastina. Kang, senadyan to aku wujudku kaya ngene, aja mbok kira Dewa Sekti kuwi ora bisa boyong dampar kencana. Lah banjur dampar kencana iki menyang endi? Wis tak sowanke ana negara Loji Tengara. Nanging papane ana ing kedaton ora tak aturake ana ngarsane sinuwun Prabu Welgedwelbeh. Saiki wis ayo Kang padha mundur. Aturna yen to dampar wis bisa kecekel. Nanging aku engko ora iso melu sowan. Nanging engko yen to Prabu Welgedwelbeh nimbali aku engko sowan. Oh yen mengkono ayo padha mundur, padha bali ana ing negara Loji Tengara. Ya ayo tak derekke Kang.